Oh iya, oh berarti kendangnya sing bubrah. Iya. Yuk, monggo. Diaturakan menika versi jaranan ya sampun dipun seranti. Yuk mari ngoten, mangke Pak Mundut sing kala wau dereng dipinangkani kalau Bu Mas Harno ya. Heeh, menika. Yo, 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 yo. Thank you.
Thank you.
Duet karo Mbak Uyung. Oh iya, nek ayah ampun, Dok. Apa mantri? Wilayah Kondor ya, teko Polhut wilayah selatan. Pangapunten, menika samong Kondor, daerahkan wilayah Kondor. Teman rawo monggo Ketua BPD Desa Petung Sugarawo. Apa pantas pacoban urip iki? Siramu natoni atiku. Apa tenan lelakon sing tak sangga? Jebul tresnamu kepo. Oh.
gegeban mas ambekan sih dalam oh piye lek karo derekne ayah harus joget piye ya pungkasane tak trimo
Ngapunten pacar nggih. Bang
Blah.
Matur sembah nuwun. Putra Dewa. Siap Indonesia. Pak Mar, Pak Mar. Berarti aduh kuwi karek ndelok surasane kata-kata ya. Heeh. Aduh, nunggu berarti. Oh,
ngasta sampur. Moga. Thank you.
janji wong manis yang toham lapis beci alung rasa jeni mas ora agawe jo tan sang gemi tres Yeah.
Sukmandi pasemonmu yen tresnamu kurang renu apa pancen wis ana ganti wong liya
Amin.